arek-arek nanti. Tak kongkon jogos. Berarti gak melok kumpul dina iki. Gak melok kan? Gak melok. Iya. Aku kate ngomong karo awakmu kabeh. Penuh. Dina iki sampak sak teruse nek gorong petuk aku, awakmu kabeh kudu prei dhisik. Loh, Berandal kecu kudu prei. Ngene lho. Sejalan karep sampean kate awak dhewe kongkon prei kabeh kanca-kanca. Terus karep menika sapa? Ngene warjo karo Rangga pisan. Yo. Kandhanono kok kanca-kanca kabeh dina iki Kang Rustamaji iki ngongkon prei aja ana sing berandal keju ya. ngono ta? Ya. Iya, Sak perlu dina iki aku tak ndolek tutup ilmu kanggo piandelku. Ngono. Oh, iya iya Mas. Iki aku rumangsa gorong komplit, gorong jangkep, nek gorong nyekel pusaka tunggul naga. Dadi bondo donya tak jogoni karo iki. Urusan kabeh. Iya, Ya. iya, iya, Kang. Makane dina iki awakmu tak kongkon tetep nggo Muni kuwi ke. pondok kene kabeh ya. Jogon aja nganti donya bondo iki ilang. Wis aja Wis kuwatir. Ya. kuwatir tak jogoni. Monggo dalah barjo. Iki dina aku tak nutupno laguku. Iya, Kang. Tak dongano selamat Ya. nganti kono napa. Wis ngono ya. Ayo, Mas. Coba sok ende. Saiki ngene Kang. Sawise awake ditinggal tak ibaratno kaya guru. Ayo dituntut. Ya apa lagune Dek? Ayo. Nunggu barang. Duwe rewang situk mbok buri bulet ae. Ya aput kok aja. Oh, ngejak ngono-ngono ah. Wis gak nek ngono-ngono wis dalu esuk. Sekut ae, sekut. Ayo jam 3 nak buyar. Gate. Mang yo pengen sik bingung iki kene. Wis dikaekno. Kene iki lho rewang situk emang lho nanti digawekno ngene kok ya ndang metu. Kok tambah bulet ae golek jeragan. Hop. Kan mang digawane
banyol ke sore. Lho, Go. Lari kon ngejak gendian. Tato dadak. Kon niku seneng wong. Kono ku delokane kaya cocok. Wong ditatuk-tatuk kudune lak ya lungguh terus gadingan ngono. Akate gadingan kaya sukir. Ku delokno keblas. Delokno anu nutuk kopi. Lare kan kon niku lanang kok rasan. Ya gak ngrasani ngono. Kaya ambek kanca lho kok iso rasan. Awakmu yo kenek ngono iku. Ambek jeragan lho. Apa? Cek bulete awakmu. Lho wong kene ibu butuh bantuanku kok. Pilih kasih model jeragan wedok iku. Lah, ya wis jelas lho sing digoleki jeragan iki sing ganteng, sing pinter. Masih sak ganteng-gantengane nek gak sing elek lho. Katene ngongkon sapa sing bagian kura-kura. Iya, tapi wong jenenge semua iku kemampuan. Lah jeragan iku ya roh endi anak buahe sing pinter ambek sing gak ya roh. Kon pinter ngelem ancene kon ngatok, kon gak badok kancene nek gak ngatok jeragan wedok. Lah anu Ya iya. Yayane kok ra elek. Biasa kok, Wak. biasa lah. Awak dhewe iki kanca. Yamun yamen iku atik wong wae adet. Ngene-ngene barang. Kon wedi karo jeraganmu. Lho, kok jeragan kok ya disegani sih. Alah, nek jeragan wedok nek pilih kasih ngonane aku tak unyet ngene. Jeragan wedok iki. Alah. Kok gak wedi. Belas. Nek kepethuk jeragan wedok mbok apakno? Mbok apakno? Tak unyet. Jeragan wedok lho. Alah. Masih jeragan wedok lho. Ibu iku loman lho. Aku masih ngono gak ngadeg ngene engko dadi. Mosok nek ketemu mbok untel-untel ngono. Ngene. Masalah. Atiku lara, Pan. Mangkane manuk dares kok glipet dukur Roma. Wong awakmu kebacut ngene. Nggih, Bu, ngene kon elung. Kon kok lem ngene ayune, Bu. Badokmu denaki. Arek iki gak ero kate Aku gebladhe. ki matek uripne gawe iwak teri, iwak klothok. Kone sing iwak pitik. Mangkane manuk dares glipet dukur Roma. Manuk daris kakekmu kono ah. Kon gak wedi ambek ibu dragan wedok? Belas. Gak wedi? Enggak. Masa. Mas yo dragan wedok ku kono. Masih rono. Aku lho gak ngarawet. Kongkon. Tak ucak-ucak tak untel-untel. Sing ngomong sapa? Lah kon ayo. Kon aja obong-obongi lho, Kon. Disekseni wong sakmene kuwe lah niki sing ngomong nggih. Kon gantengmu ganteng kok tumbak dicucuki sih. Tumbak dicucuki gondolmu kuno. Apa iku? Tumbak cucukan. Lah iya kon. Lah kon mang ono jeragan wedok, pilih kasih kepethuk tak untel-untel, tak ucak-ucak. Sandangane sing seru-seru aku sing umbah-umbah sapa nek gak aku. Kon aja ate obong-obongi lho. Boten, Bu. Boten sing rasane. Apa beda-bedakno to siji lan siji nggih. Sampeyan boten nate beda-bedakno kok Bu, ancene cuma nyejekno. Dajaremu kowe dhewe sing ngomong. Bu, kula niku nek iwak pindang senengane namung ndas. Nggih, senengane ndase pindang. Kula mboten seneng tak. Nggih. Nah nggih wong niki jane. Lho, Baran pan ancen aku turunan kucing. ayo ora muka kucing garong wis. Mbok sing neriman ngono lho. Apa Bu pinara? Nyambut gawe nggo kene wis enake koyo. Gawe kok kaya ngene. Lah nggih, bogel niku jane Saiki arep dekat. Alah, ganteng gak pengalaman. Mboten saged nyambut gawe Bu niki. Padha ae. Malah uwiri ora mbak nggih. Gedhe gak jeragan jimplok anggitmu kapsul lah. Iya ora apa-apa. Lah iya napa Bu? Nek enek gayung. Nggih. Ditonton sing apik. Iki ra apik to. Lah wong ngene kok ora iso. Bogel niku lho mboten saged. Lho, Bu, Aja dijoko. aja dijoko. Aja dijoko. Kon gelek pengalaman. Bogel niku lho jane. Kon gelek pengalaman. Ya ono yaene kok ora nyentel bapak. Nyambut gawe gelek pengalaman gak nek nyambut gawe apa-apa. Ayo coba. Bayar ketenagane. Nggih, so. Aja dijoko. Aja dijoko. Ngoten niku bogel Aku wis gak murid-murid. iso iri ambek kanca adon-adon ae. Nyambut gawe gak entos. Mangke. Wis kesuwen aku kok joko kok tak. Alah. Aja dicoba. Walah, Bu, jenengan pun nyambut gawe teman-teman kepeningket lho, Bu. Alah.
kuda. Man, kira. Iya. Kuda Pak yuk bali. Rene lo nyidek me, kene. Aku ora bisa ngapate iso. Gel, Bo, gel. Kuda ngeten iki. Gel. Ipan kok nek ngono singat. Belalang kupu-kupu, siang makan nasi, kalau malam minum susu. Ciluk. Nah. Merangsang kok. Suwe-suwe malah kok kene kok wis sembarang arep. Sembrono. Mujang bayi, mujang anakku iki lho ora kok mujang aku. Gak ngutang iki. Cak utang bayi. Ya ampun, ganteng ya ampun ya Ganteng iki ya iki. Lho kan ganteng Pak aku. Kok iso sembrono? Kamu iki. Iki wedok temen ta? Tak cekel kene kok kasap. Ikur dicukur. Kene ambek jerak. Sing kasep apane? Boten ketokane kasap, Bu. Ugal karo ikan. Nggih, Bu. Tak kamu. Guyonan lho kena. Nggih. Ning nek wong guyonan iki terus-terusan engko akhire nemoi salah simplum omongan dadi tukang. Leres. Aku jane ndi to? Nek wis ngambek gawe mari masuk minggu masuk ora tau tak seneng. Perdo ngene. Upamane awakmu ora ning kene aku ora ono rewangku. Nggih, sing setia kali dengan kula kali pan. Bapak iki senengane yo men. Golek ilmu topo. Nggih. Duwe anak barang. Masaku yo padha ae karo duwe. Mosok bapak niku lali nggih, Bu. Jane yo ora lali. Aku ki pengen bapak iki jenak ning omah terus gendong anake. Kaya wong lanang-lanang liya kae nek duwe anak jagungan karo bojone. Kuwi aku pengen ndam kepaluk tenan. Ning kudu ora tau gelem mulih. Nggih, ngapunten lho Bu nggih. Saderenge kula matur pun dados penggane sampean. Cuma nggih, monggo sami-sami sabar. Nggih, Bu. Yo Pak kurang Soale bapak ini kan gak ada kegayuan lho Bu. Pados ilmu benjing saged miguna kangge desa mriki, kangge masyarakat ngoten lho Bu. nek babakan kuwi aku ki wis ngerti Gusti. Aku yo seneng kok duwe bojo kaya bapak. Yo mung emane iki kok duwe anak cilik iki kudune rak seneng-senenge duwe anak. Nggih, nggih wonten. To nek apa Napa malih yogane jaler nggih, Bu. Tapi nggih terus pundi malih nggih wong bapak asik ngedeng-ngedenge pados ilmu. ning tak kandhane yo Pak. Aku memang Ngipi napa, Bu? rumangsaku omah kene iki dan tunggur nganti banjir. Aku kok pinter to. Alah. Ngeten lho Bu nggih. Ngipi niku lak enten macem-macem. Paling nggih kembange wong turu. Wonten candraning ngipi, Bu. Wonten sing ngarani titiyoni gondoyani puspa tajem. Kon kemeruh kon. Aku dikandani sopir-sopir. Nek ditiyoni kok Nek titiyoni ku ngipine turu sore. sampe turu jam pira sih? Aku yo ora pateki satu. Ayo, ditiyoni, ayo. Nek titiyoni ku antarane jam 09.00 sampai jam 10. Iku turune. Turune wong kepegelen. Walah. Iku titiyoni. Titiyoni. Heeh. Nek gondoyoni jam 10 sampai jam 1. Iku turune setengah iso dadi waksit jenenge gondo iki mampu. Lah sing terakhir puspa tajem. Puspa tajem. Puspa tajem iku antarane jam 2 sampai parak esuk. Puspa kembang tajem landhep iku biasae wangsit saka Gusti. Nah. Ngono. Aku bareng iki terus aku delok jam 1 lho. Lho, kon. Padani kok makane aku wingi ana turu Eh. ngodak. Ya. Kucing. Oh, makane sampe jam 1. Layak kula leren ngarep omah. Ibu gak iso turu. Mbok ngipi mbok ora awakmu gak ono celorot-celorot kok buron pae. Ulung santet. Ngowetan. Ulung santet iki Tambah adol. Takut noe. warnane apa? Warnane rada semu-semu kuning. Kowe iki ulung. Nek gak ngono santet telu iki. Gai Apa? anu pesawat liwat kudu Juanda. Wong
Bapak. Nanti digawe Pak. Gel, kok gel. Rene sik, gel. Gini. Aku jane ngono teko wis ket mang. Aku jange mlebu tak rungokno jero omah kok rame. Koyok seneng ngono. Antarane bojoku ambek batur loro iki lho. Cek senenge. Boten Pak niki wau ibu niku lho. Apa? Sambat. Jenengan niku kok pun gadah yuga kok sik seneng pados ilmu, meguru toko. Ibu niku arep-arep kangen, Pak. Ngene pan, karo bogel. Aku ndolek ilmu iki perlune tak nggo sangu. Ya sih. Supaya besok aku iso manfaat mungguing penduduk sing ana wilayah kene luwe-luwe nek ngene keluargaku. Lah, iki tak rungokno teko njaba awakmu koyo seneng betah kok nyambut gawe kok kene. Nggih, betah kula. Kerasan ya? Nggih, kerasan. Sadurunge aku matur suwun awakmu wis gelem ngancani ibumu. Sak suwene aku lunga ngangsu kaweruh. Nyatane sampai lahir punang jabang bayi, ya. Awakmu nuk kene bayaran pira, Pan? Pinten sabulan namung 700 iki. 700. Nggih. Bogel ya padha 700. 700. Umpama bayaramu tak undhaki ngono seneng ta gak? Nggih seneng matur ngono, Pak. Wong sembarang mundak Iya. Aku tak cocokno karo nyambut gawemu. Lek nyambut gawemu apik, awakmu gelem ngancani ibumu dina iki, bayaramu tak undhaki. Matur nuwun. Bayaramu tak undhaki 10 juta. Seneng? Nggih seneng. Awakmu 10 juta. Seneng. Kira-kira umum tak gak lek pembantu bayaran 10 juta. Nggih mboten omong. Gak umum. 10 juta niku bare Kapolsek ya. Gak umum 10 juta. Berhubung gak umum gak sido. Ngene. Kok sik, awakmu aja gopo resik-resik. Perkara iki ana sing perlu dibahas. Ngerti. Aku ngerti lek awakmu iki akas. Mangkane aku matur suwun karo awakmu wong loro. Nggih, Pak. Sak suwene aku gak mulih ngangsu kaweruh nyatane awakmu ya iso ngancani ibumu lak. Dik bojoku. Sadurunge aku ya njaluk sepura karo sampean. Sak suwene sampean bobot, aku gak tau mulih nyatane dina iki mulih sampean wis nglairno punang jabang bayi. Sing tak pikir yo mung kuwi. Anggon pengudara rasa masan ki mung aku nyedam nyempaluk. Pengen lairno punang jagang disanding karo bojo. Ning nyatane ora iso yo. Nganti kebak nelongso pikir. Sing tak jaluk sing gedhe pangapuran. Ning dinane iki wis tuntas anggonku ngangsu kaweruh, aku gak bakal metu teko omah maneh ndoleki ilmu, ngono Dik. Awakmu gak usah kuwatir. Anake sampean lanang. Kelebu turunku ya turune mbah buyutku. Lek pancen ngono Dik, dinane iki kanggo tandha yen punang jabang bayi iki minangka turunku, jabang bayi iki dekeken ana sak ndukuring meja, tak timbule jabang bayi. Jabang bayi iki sing bocah umure lagi pirang dina. Apa kuat nampani nek ora kuat tak yo malah cilaka. Ngene Dik. Lek punang jabang bayi iki ancene tedak turunku, mestine kuat nampani pusaka iki. Dadi sampean mantur. Aku mung pasrah. Satu lho, Bu. Tak gendong wae lho. Iya, Dik. Punang jabang bayi dinane iki tak timbul, yen kuat pancen awakmu turunku. Nyambuk iki ta. Iya, Dik. Punang jabang kok
Yen pancen ngene, ancene jabang bayi iki bener-bener turunku. Lak ngono wae. Lah tempat iki yo wiji. Lah ya mangkane dinane iki awakmu wis ngerti lek pun nang jabang bayi wis tak timbul nganggo pusaka, nyatane tambah sumunar gak tambah cilaka. Lak ngono. Aja lumunah yo. Oh gak. Awakmu gak usah kuwatir. Dina iki lan sak teruse aku bakal ngancani awakmu. Matur nuwun karo ngedekne punang jajan. Iya. Kok malah guyang-guyu nggih. Dan Mas niki lho bikin pusaka e. Iki saking senenge. Wis nrimo kanugrahan. Ngono. Iki berarti nyoto-nyoto turun. Mangkane aku iki matur suwun nang awakmu ngono lho, Pak. Nggih. Kang Rustamaji. Selamat, Kang. Selamat sakelaku. Piye kabar ya? Sak tuan. Oleh pangestu rika aku dinane iki kalis ing Sambikala slamet gano alangan apa. Syukur bagi. Dik. Iya, Dik, tambah ayu. Heh. Wis dianak kok cek tambah ayu ae bojomu. Ya ngene iki lek dadi bojone Rusman. Kok ketoke kok koyo ayam tentrem rumah tanggamu koyo bagi adik duwe pembantu bareng Lho, saiki. ngene lho, Cak. Wong urip sing dideleki lak enak lan kepenak lak ngono Bener, sih. bener. Ya apa carane iso rumah tangga iki tentrem bojoku tak uruki aja nganti niru wong-wong sing tumindake ngawur. Longgo sik, Kak. Monggo. Ah, ngene kan enak. Aku karo ngadeg kok kan. Iya ngetok apa-apa. Ngene Rusman. Kok janur gunung gebyake segara kidul sampean dinane iki mlebu nang jero omahe Rusman. Rusman. Siji gawe loro gawe. Aku rene silaturahmi sing loro ana gawe. Sak perlu iki tak genahno dhisik, gak kesusu masalah ngomong sing kepenting aku dhisik. Aku kepingin takon kabar kausanamu kok iso kaya ngene iki awakmu ayam tentrem rumah tangga amangka aku iki sampak saiki jek bujang. Awakmu adikku wis duwe anak. Aku jek Joko adik Joko tuwa. Tapi aku jek seneng lelono ngene iki. Lah, Ya. iki Kang. Ya. Umpama pena gelem rumah tangga, mesti urip pena iki ayem. Ana masalah apa ae ana sing kena dijak rundingan. Umpama pena nyambut gawe, ana sing dadi daringan. Ngono. Ajane pemikiranmu mbek aku beda. Beda adoh. Jane ya kudune padha wong aku karo pena iki lak dulur sih. Dulur sak tarangan ning nek wis netes seje rupane. Basan dok padha putih tapi nek wis netes seje rupane ana bloro, ana ireng, ana putih, ana abang. Bener. Iki awakmu iso ngomong ngono syukur bagi. Tapi aku seje Rusman. Nah aku anjene seneng lelono, seneng ngasu kawruh, ngudang ilmu kadigayaan. Ngono. Nah, iki aku sak perlu rene iki sik ana sing gorong jangkepi ilmuku ya gorong jangkepi kanggo piyandelku. Sing ana iki kok kene ngono lho. Ana piyandel iki ana kok kene. Kanggone aku. Cak, Ya. sepurane sadurunge. Donya brana kabeh tinggalane bapak, tinggalane mak, sampe entek aku gak oman apa-apa, ganok maneh sing entekno ya Rika. Nanging dinane iki Rika demek-demek rene ngomong lek ana piyandel sak jerone omah kene. Piyandel apa? Rusman. Donya bondo kabeh iki takon. Aku sing entekno. Ning aku lumrah aku dadi dulur tuwa. Dulur tuwa gak ana bapak, gak ana emak. Kejaba aku dadi wong tuwa, aku cilik sakmene gedene awakmu iki, aku sing gedhekno. Donya bondo iki gak ilang musna
ya rupa awakmu sak mene gedene. Ngerti, aku ngerti. Aku ya matur suwun, Cak. Nyatane aku cilik sampai tumekaning dewasa, ganok sing rambut aku ya peno. Aku iki gak karu-karuan rambut awakmu. Tapi nyatane, lek ndelok tinggalane mak karo bapak iki, lek kanggo gedhekno aku mesti lak luwe-luwe. Nyatane dina iki donya brana iki wis entek ganok wujude apa-apa. Wis, Mas. Ojo ate undat-undat masalah donya brana. Aku gak undat-undat. Aku dulur tuwa nang kene iki berhak apa apike apa eleke apa jare aku. Lho. Iki ana sing tak deleki nggo kene kanggo piandelku iki siji kene. Lho. Aku kate nyilih. Nyilih? Iya. Nyilih apa, Cak? Nyilih pusaka Tunggul Naga tinggalane bapak. Pusaka Tunggul Naga. Tunggul Naga iki Cak. tinggalane bapak. Sepurane. Iya. Ngerti aku lek pusaka iki tinggalane bapak. Ning wulinge bapak sing berhak nyekel anane pusaka iki ganok maneh ya Resman. Ngene lho. Terus, Mas. Amangka awak kuwi dulur nom. Ngerti? Gak berhak mengku pusaka iki. Ini saiki aku kepingin duweni iki tak jaluk Nek tak jaluk gak oleh tak silih. Lho. Kang Rustamaji. Ya. Ngarep aku ngomong. Peno nyilih ya gak tak kekno, peno jaluk gak tak kekno. Terus, Mas. Dadi awakmu gak eling. Cilik tumekane dewasa aku sing gedhekno. Saiki awakmu wani nukak krama karo aku. Aku iki nek gak apa-apa, tak silih diluke. Sepurane, Cak. Sepurane sing gedhe aku gak iso ngeculno pusaka Tunggul Naga iki. Renan. Tibane aku ngerambut menungso kaya dapuramu iki postra tanpa guna. Mubadir, luwe becik aku ngingu wedhus, ngingu pasapi. Kenek dipek turune kenek didol ning awakmu. Cak Rustamaji. Bareng pusaka Ayo. Nek tak jaluk gak oleh aku nyilih. Umpama rika rene iki mang njaluk dhuwit pira akeh tetep tak kekno. Nanging aku eling wulinge bapak. Ya wulinge bapak lek pusaka iki sing iso nggawa mung Rusman. Surage dono lebure papan Cinoreng, eprik-eprik obrobo basan lanang karang kuwa pucuk perkara gedhe sembur. Karep peno. Ya, iki tak jaluk, oleh tak jaluk, oleh tak jaluk. Pusaka iki jaluk petong dina petong bengi tetep gak tak kekno. Oh, dadi awakmu kepingin geger perkara karo aku. Tak niati tak kajan. Oh, ya. Sisan gawe. Dino iki bebasan. Awakmu dadi bodhong. Aja nek luwih dadi bayu aja mlebu. Petot seduluran dino iki. Ayo. Sisan gawe. Nek pancen awakmu wong sekti bodho. Nanging uga harus awaji. Wis Rustamaji, tak jabul basan. Yen nancene awakmu njaluk sing kaya ngono, dinane iki tak turuti. Bukaan dadamu. Tak rapal aji. Gelap pengampar. Ketamaan aji gelap pengampar gak jebablang nibani bantala, tak sembah lamaam. Oh, dadi kaya mangkono, ayo. Wis sisan gawe. Ya! Rusman, Percaya. lah. Gak dibrek ulu cumbune Rustamaji.
Percaya lek ancen Wis. terus tamaji ku wong pengan. Sronto Yudha, Sronto Pitik Yudha Taru. Pasan Pitik keten kabluk. Ayo, dina iki ditentokno. Sapa sing unggul jurite bakal iso urip nok alam dosa salawase. Nanti ungkalon adam. Iya, iya. Ipan karo Bogel. Aku titip ramuten ibumu ya. Dinane iki tak ubre Rostamaji. Rostamaji. Bangsat kurang ajar. Rusman. Keturutan wing hati-hatiku. Aku pin mateni awakmu dadak bojomu sing ngedang-ngedang. Perkara iki. Ya, Ya perkara iki sing garai aku gak trimano. Lek perkara pusaka gak dadi. Apa boleh. Tapi awakmu wis wani mateni bojomu. wis tak niati tak kajati. Nek awakmu gak nrimano sisan. Mesisan hak dulur-dulur nek perlu awak tak pateni sisan. Dino iki awak wati. Rostamaji. Ojo kakean sumbar karo Rusman. Pusaka tunggul naga iki wis kecekel tangan kon kanthi lapo ya iki sing tak gadak-gadak sing kapan boyo aku iso ngagem pusaka tunggul naga iki iso dadi wong dik kaya wandek wong sing sekti mahamara Iso awakmu dadi wong digdaya. Lek ancane Rusman iku wis geblur. Oh, dadi batak. Aduh. Motar. Rusman. Yen ditakoni pangeranmu karo loro telu siji. Rostamaji sing percaya awakmu. Ipan karo Bogel tak jaluk awakmu ramuten anakku si ponang jabang bayi iki besok lek wis dewasa lek ancene ponang jabang bayi iki
nakoni nandi bapakne warahan bapakne wis tumekaning pati ya Pan. Pun ngucap ngoten, Pak. Dipun kuwataken, Lek Pak. pun nang jabang bayi takon sapa sing mateni bapakne ngomong terus tamajiban gak kuat. Panas. Ngangsu kaweruh Haryanto mbari Haryati Bali ana ngomah. Bali ning desa Tambakboyo. Awake dhewe minangka dadi agul-agule bapak. Dadi jago. Ibarate Haryanto bledheke Tambakboyo. Haryanto petire Tambakboyo. Cocok. Ibarat tumbole tutup. Haryanto bare Haryati. Kaya seneng ati Gusti. Yo. Yo ngene iki, Kang. Ngene. Sing tak arep-arep yo ngene iki. Umpama aku barek sampean gak nyuwita nampa depakane bapa guru. Gak aku kowe gak ketemu sampean, Kang Haryanto. Haryati, Yo, Kang. wis suwe aku duwe pangangen-angen, duwe panggayuh. Kapan boyo aku mudhun ning tanare, aku tepingin jago dadi lurah. Jago dadi lurah. Umpamane Haryanto dadi lurah, cocok apa gak? Jelas setuju. Aku setuju. Aku setuju. Gak ono dulur tuwa sing pantes sing ganteni lurah ono ing desa Tambakboyo kejaba sampean. Mangkane iku, lek Haryanto wis adeg dadi lurah, gak ono loro telu carike Haryati. Ganteni bapak. Loh, Iya. tunggu oleh tutup. Dek, balik. Ayo, Kang. Bapak sing ngetutno iki lho pegel. Kowe ndek penyakit rinu nek mlaku yo sing genah rek. Lu awak lemu seger ngene kok. Kolesterole 800 arek iki ngono. Kon kok mlaku yo. Iku kolesterol ta regane beras. Kok. Nah, Barang kate nandi yo anu niku lho. Lho kok kate nang. Lapo? Aku iki wis bolak-balik takok, nek ancen gak dijawab, tak golekane dhewe. Takon apa maneh? Aku iki wis gedhe, wis gerang koyo ngene. Kok gak ngerti sampe saiki bapakku iki sapa? Lho ya apa sih arek? Ibuku sapa? Lho. Sing gedhene awakmu sapa? Iki lho. Lho ya sampean karo. Lho, lah iya wong gantengmu padha ambek aku ya iki bapakmu. Ah, iki ibumu. Lho. Aku ki kadang-kadang yo ibu ya mbok. Kon tau nyusoni. Tak susoni. Lah aku mik lho. Kok ya wis iki. Ya wis iki. Bapakmu iki. Wis aja ate takok aneh. Aja ate takok maneh ya apa sih aku gak iso dibujuki pisan. Arek. Umpamane macan. Iku ya ana bapak ya ana mboke. Lah iki menungso lho aku. Iya jane petiti ta lah. Pancene ya wis arek wis gedhe. Lah kate diapakno maneh sakjane wis payahe ero. Dudune iku. Heh, Dudun sakno. sakjane
jane ya aja. Ngene lho. Cung, Joko Lelono. Anjane man Mipan. Pakde. Mbah, Om Mipan ambek Pak Bogel iki sak derma ngerumat awakmu. ngrumat. Lho lah aku ya matur suwun. Ya sing trima anjene wong sing ngrumat ya wong lanang-lanangan dadi ya wis Nek kon kepingin eruh sapa sejatine bapakmu. Lah, iki nggo kene iki kene to iki ono sumur upas. Iki ben bekase bapakmu. semet. Nek kon kepingin eruh sejatine wong tuamu, semedya nggo kene. Oh niku lho kok. Ah wis bapakno timbangane kon dadekno makne lho. Ya apa aku yo omong lho niku. Ya gak Kok tek kelon-kelonan iku mang temenan ta gak? Temenan. Bapakmu mekas Gel menene anakku takok sejatine wong tuane kongkon topo nggo pinggire sumur upas lagi. Kebener anakmu mumplang onclok koyo sik ana sing ngandani gandoli gak kenek. Lah barane nek jawab mesti pancet ae. Iki bapak, iki ibu. Lho, Aku masih belajar lah ya gumoh. Goyan ya sopir mendem-mendem itu. Adi nek wis kon karepmu wis nemen kepingin eruh sejatine wong tuamu topo nggo kene Topo nak tak tunggoki. Temen lho ya. Iya. Ojo ngalih lho. Tak tunggoki tak cegatane. Rapalen sak iso isamu menekno nafsumu kok ketemu wong tuamu sing sejati. Ya lek tak menepne atiku, aku ngerti sapa sejatine wong tua. Iya, Dok. Ger Joko Lelono. Yen awakmu kepengin ngerti sapa sejatine wong tuamu, awakmu sejatine anake Rusman. Nanging bapakmu wis tumekaning pati, Danok loro telu sing mateni ya pawongan sing jenenge Rustamaji. Bapakmu dipateni nganggo pusaka Tunggul Naga. Sing sejatine pusaka Tunggul Naga iki minangka dadi sikep ana ing jiwa lan ragamu. Yen awakmu ndoleki pawongan sing jenenge Rustamaji, dinane iki mlaku ngetan ngalor njujuka desa Tambak Boyo ngengero nang omahe Carik. Iku sing bakal dadi dalang mulyane uripmu. Wis ya Ger, Joko Lelono cukup semene. Badaro anggenmu semedi Ger.
sembarangan. Ono Dragon Ball. Telusur. Apa telusur iku ya? Gedene lho, iku mah gak Dragon Ball, itu mah jackpot. Kok gak apa-apa, Cung? Gak apa-apa, tenan, Cung. Rodok diambung, Nang. Mosok gadene lho, dawa koyo seketel. Makane nek jawab ngawur. Lek ono dolanan ngono iku. Aku gak iku lho. Ide polsek keceduk amen kok. Aku gak tahu dulinan, cuma arang-arang yang buka. Gak diapa-apaan ambek bekakas. Lek kok bekakas. Iku ngono mang jalmane sikepe bapak. Lah wis berarti wis ngerti lo sampean. Iya, bapakmu jenenge Rusman. Ibumu jenenge Nyonya Rusman. Ibu Rusman. Ya wis. Lek iku mang krungu dhewe nek sampean iso ngweruhi ana wujud naga sing ngandani sing menehi wisik. Awak dhewe kudu ngalor ngetan mara ning gone desa Tambak Boyo. Ngenger ning omahe cari. Gak kesuwen lek. Ayo, Ya Cuk, tak tutno. ayo. Ayo. Ini neng gitu bapak iki. Kok ngerasani bapak? Ya mesti ini sih Pak, dirasani to Pak sampean iki. Bapak nyambut gawe. Ojo dirasani. Bapak iki pamong. Tarik. Urip ijenan wong loro nang omah barek awak. Ya ngerti Pak, awake dhewe urip. Kesepian awakmu nek tak tinggal bapak. Ya mesti ini to Pak sampean iki lho. Apa bapak kepengin rabi maneh ta ya? Nggih pun to Pak, pun rabi melit ta. Wong anake gurung rabi kok ya kesusu ae tempat sampean iku. Bapak kate rabi maneh gak oh. Oh, kepengin rabi ta, Duk? Karena Mesti ini to Pak. wis duwe pandangan sapa ta sapa? Dereng Pak. Dur, Dereng lah kapan kula medal saking griya to Pak. kira-kira sing mau karep narek lanang sing modele ya apa? Ya sing gagah. Gagah. Sing ganteng. Ganteng. Dur maring to Pak sing sregep nyambut gawe. Supaya tanggung jawab nang ngene rumah tangga. Lah, menika to Pak. Anakku rek tambah gede kok ayu. Ya mesti ini to Pak, Pak sampean iki. Kaya sapa sih awakmu iki? Ya kaya Monggo. Monggo. Monggo, monggo. Sapa sih iki? Kok klon sampun. Dayo iki salah alamat. Ngene. Kak, monggo, monggo. Dino iki mang tamu sampean iki kok kaya ngene kabeh to Pak. Lilanono ya. Nek mlebu meneh tak kepruk di kursi. Isi sama susu nesu ngono. Ora ngajar. Bapak digawe guyon.
Monggo. Ayo ngomong sabut. Ngomong sabut. Aku takut. Monggo. Sing sepisan kula nuwun. Monggo, monggo. Enggak. Iya. Tenang, Duk. Ketekan daya wong gendeng. Ya. Daya wong gendeng. Wong gendeng. Hei! Kon iki yo opo? Halo. Kurang. Apik erek. Mandhap pundi, Mas? Mandhap pundi? Tering. Sampean pundi? Ora seneng. Lah sampean pundi? Pasar mriki. Rumah sampean lupa apa iki? Pak, wis, Pak. Ya ampun, arek iki kan ya. Kon lho. Dingkesi ngene lho. Apik ya. Dingkesi. Nok kursi. Ngene lho nok kursi ku rek, arek iki. Nah ya, iki nduk tengah tuan rumah, iki kanggo Dayo. Lah iki ya kanggo Dayo ya. Nah, pas apa gak kira-kira jalan? Pas apa gak kira-kira? Kira-kira mriki. Sing ndi? Kene. Nah, rene. Sing do omah aku. Kok perintah. Apa? Rene. Orang aja. Kon gak ndelok papan ana tulisane ngene kono. Ningali. Apa tulisane? Awas ada anjing galak. Loh, mati. Cari tambak boyo. Oh, UGD. Loh, UGD. Tambah UGD. Sing kula nuwun sepisanan, kula nuwun tak sumangga terus sampun sob. Iki Ceblong iki. hei, ngomong ngono aku ceblong. Niki sane ceblong niki pun dadi bangka. Sing nomor loro. Kula. Sodok genah iki. Tapi sodok gak waras. Sing nomor 3 iki. Kaya iki. Ono sopan santune. Carek rek medeno ono aku iki. Sampeyan biasa enak. Loh. Hei! Buyar! Jaluk diwedeni. Sabar. Jadi kamu sampai ini piye to, Pak? Tak kok ngedeni gak ngono. Lah terus yen apa? Ono sopan santune ngomong sing enak ngono. Lah nek gak iso ngono carane, reganono rek aku. Delok lemu-lemuane iki limosin cara ngono ya 24 bojol seprapat. Nek aku ya wani, Pak. Sawe. Iki wis gedhe iki lho. Awe untune oh wis poel. Matamu. Jare Ya ampun rek. Mendayo liyane kene. Lho, hei. Kok iso gak kena dilulu kon niku. Aki iki pamong. Nggih. Tarik Mbak Boyo sing kesuwur iki. Nggih, pun semerah. Kok nek gak iso ngergani aku ngajen ngono. Oh. Ngajen ngono. Kuping. Bapak tarik tambak boyo Al-Fatihah. Alhamdulillah. Ya krek. Kok ndungakno gak kena kon. Wis mulai kumpul timbang boyo. Jare jarut ngajeni. Logok nanti. Logok nanti. Gini. Logo ngawalem jare. Kok tak sawat meja iki. Sampe tau terus dijaluk dilogono. Tegese dilonggokne ku mbok ngajeni wong supaya ya apa ya daya iku ana mbek aku durung tau kenal lho rek.
Carek sing disungane junjungen aku iki. Aduh gak wis. Bapakne diapano iki? Lara kabeh. Aduh. Ayo, ati repot iki kasang beda cari liya aku. Cari ono walem ini. Ya ampun. Sing tua sapa? Sing tua sapa? Tua. Ayo ngarep. Sing nomor loro? Nomor 3. Jenengmu sapa? Apamu? Ipan. Sing iki kok? Joko, Joko tok. Joko Lelono. Oh, Joko Leno. Delok apa? Boten. Sapa sing mau ngene? Anakku. Melet-melet kok kiri kok. Iki tuwa. Lha nek kono anak berarti ora tuwa. Iya, ya Bapak. Ngomong. Tak barok pun muring-muring ta. Sampun kok. Lho kok iso? Hei. Masalah rek. Padha lanangi lho kok iki. Kok iso? Lho go sing ati. Wis seru ya iki omahe cari. Sing dadi cari aku. Nggih. Iki anakku mek siji-siji. Lho, kok lanang manak iki lho. Sing manak iku ibuke. Oh, lah sampean. Aku sing proses ngono. Ya. Bogel. Omamun. Kula niki karang babal. Karang. Karang babal. Oh. Ipan omamu? Kula karang nopo? Karang nopo. Joko Leno. Kula karang tewel. Karang tewel. Derek menirini ayo. Lah pundi jenengan? Ayo mangan lodeh nang kene. Ampun muring-muring ngoten ta lah. Ya opo rek gaya iki. Hari iki cak karak-karak. Mau gak ngono lho, Mau. Gel. Tujuanmu ini kate lha. Kengeran, Pak. Ngengeran. Ipan Kula badhe ngabula. ngawula. Joko Leno Kula badhe nunut nunut nggih tumut mriki. melok kene. Balik. Ngengeran Kula badhe lek ngabula. ngawula Nunut. nunut golek nurut nang kene. Iku ngono padha ae. Sami mawon. Ya opo rek. Gaya iki. Umpama awakmu tak topo kira-kira awakmu njaluk penggawean sing model apa? Iki sik. Kula niki matur boten cerewet kok. Kula niki matur sing paling simpel, sing paling enak niku penggaweane nek bayar gede kok, Bos. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Bapak iki duwe ingon-ingon. Nggih. Nyambut gani enteng. Enteng gede. Enteng. Bayarane pasti gede. Nggih. Ngedusi macan gitu. Eh? Ngedusi macan. Apa? Si macan. Si macan. Iya. Ya kok timbangane kula urip ngeten mawon kersane damel gandokan macan. Macan. Mripatmu gak usah mendelik ngono kok sih. Ya gak ngerti aja potongane yang ngene, Pak. Ngomong biasa ngono lho. Ngomong kok kate pecicil bareng. Ajene motone kok nyodong iki. Pak pancen mripate sak pancen ngoten, Pak. Pun sanjang kaya ngoten nggih. Aku kuwatir nek mencolot ae mripat. Boten kon dipur. Simur. Alim. Ipan Dalam. nyambut gawe nang kene. Nggih, Nyambut gawe apa ae mok gelem? nyambut gawe napa mawon sing penting boten lara, boten ndang keringet, boten saged pegel, bayaran kata, mangan jangkep. Tandangan wotoh ngoten lho. Nek ngono melok bebekmu kan. Sik enakmu kan nyambut gawe kabeh ku soro rek. Wonten sing boten lara ngoten lho Pak Cari. Cekel. Gelem nyambut gawe. Bukoron. Kula niki sing penting seneng. Pun tak sampean trimo mawon, sampean trimo. Sing iki lho, Pak. Lelono iki lho, Pak. Sampean trimo ae kok, Pak.
Awakmu kok malah sing diterima lho sing iki. Sing iki lho, Pak. Sing iki. Iya, mang lho, Pak. Pak, lah sing loro. Ya lah, kayak pakane si macan iku mang lho, Pak. Purane. Mas. Anak kula. Aku kudu manut aku. Sing diterima Jaka Loro awakmu gak diterima ya apa ki? Tapi niki sak paket ta wong niki tim mana? Boten saged. Pecah lho Jaka. Tim niki. Nek Jaka Loro diterima sing loro gak diterima urung. Oh, urung. Ya sampean trimo gak apa-apa, Pak. Semene aku ki ambek. Botone mek situ. Kalau Pak untuk digawe apa-apa, gawe sambian wae lho, Pak. Ya, Pak. Barang 9. Agene krepek. Nggih. Krepek kok kandel. Nyambut gawe nang ngono iki nek isuk senam. Ya apa? Matur senam minume napa? Banyu putih. Iku lak lansia iku lak. Gelem? Nek isuk senam. Tangi mari salat subuh jam 6 siap-siap senam. Seragame ana dhewe. Gawe seragam saing. Ya, wis. Lek awakmu pancen gelem ngenger nang ngene Tambak Boyo nang ngene omah. Tak kandhani. Desaku iki rusuh. Enake dia, Pak. Nek rusuh Iya. disapu. Niki pinter niki nyapu. Sapu wong yo di osok. Lantas sing disapu pel. Masalah daya kok cek goblok iki. Rusuh ya, nek rusuh ya disapu. Tegese desa iki lagi gak aman. Oh, gak aman. Dilo Satpol PP. Damel pengaman. Dikon ngaman to. Nah, lek pancen niatku awakmu wong telu iki tak tampa. Nggih. Serius jadi kita lagi. Serius iki. Nggih. Gelem niat temen. Nggih, niat. Awakmu mlebu nang ngene desa Tambak Boyo ngene kuwi ora ana gapura. Ya ta? Tapel wates ambek desa iki. Ana wong telu jaga nek tapel wates desa Tambak Boyo. Sapa ae aja sampe oleh mlebu. Paribasane Tambak Boyo diblabar janur kuning, wong jaba gak oleh mlebu, wong jero gak oleh metu. Lek gak nggawa tapak astane cari. Lho sak kok dicek. Siap? Siap. Abot. Pesenku ya apa? Wong jaba. Wong jaba boten oleh mlebu, nek wis mlebu metu jero. Arek iki rek. Wong jaba gak oleh mlebu. Paribasane Tambak Boyo diblabar janur kuning. Wong jero gak oleh metu. Lek gak nggawa tapak as. Pak Cari. Ya. Giling-giling. Jero kae metu. Nek gak gowo tapak astone Pak Cari. Jelas? Lah, Ya apa? wong jaba gak oleh mlebu, wong jero gak oleh metu. Nek gak gowo tapak astone Pak Cari. Bagus. Nggih. Ya. Lek gelem nyambut gawe tak delok lek pancen awakmu tanggung jawab, aja sampe ana kebobolan wong jaba mlebu nang Tambak Boyo. Aja takon bayar. Aja takon. Makan siang. Loh, aja. Cari rek iki cari rek. Senenganmu mangan apa? Awakmu? Awakmu? MBG kula desa spaghetti. Lho gak apa-apa, gak apa-apa. Rawon? Sate? Spaghetti. Kan kene umume jangan kunci rek. Enggak. Wis salah. Aku ro kok nek nyambut gawe apik wis salah. Tak kei ndok doyan. Doyan. Ndok
Ndok ya. Ndok cecek 5. Ya wis. Budal lo saiki. Pangestune Pak Jare. Iya, tak pakai sen. Ya. Bapak delok mripatmu seleret kok nang ngene Joko Lelono ya apa sih? Apa? Ana rasa seneng nang jurate. Kalian jaluk kula madosi, Pak. Sing karepmu sudah Gak apa. Lek pancen arek iki apik. Bapak gak pilih-pilih, Pak. Ya. Apa? Ini penggawean sing rada ruwet kaya mekaten to, Pak. Iki lak bapak ngetes sisi. Tak tes sisi. Nek pancen penggaweane apik, engko tak kei bagian dhewe. Ya nek wonten menapa-menapa, terus pundi? Bapak lali. Napa, Pak? Cacakmu Haryanto balik Haryadi. Dino iki mulai teko Padepokan. Waduh, gak iso mlebu desa iki. Tak tututan ya. Tak tututan. Ayo, Pak. Kang Joko. Nggih, Ning. Apa? Ning. Loh. Kok nyeluk ning sih sampean iki? Lah sampean anak Pak Jare lho, Ning. Lah mosok kula nyeluk Kan sampean iki ya apa sih? Mboten ya napa kula ya napa lho Ning. Matur nuwun sampun diterima. Niki lho. Dalam kok dibaca. Kon niku lho gawe wiwilan sen. Sok golek gramian iki lho. Aku iki matur suwun ngono lho, Ning. Tanganmu iku lho no, metu tangan iku kono. Lah apa sih dijemput tangan tok ngene kok meteng lho. Kae oleh penggawean iki. Kon kae oleh penggawean aja gawe masalah ae. Tanganmu lho. Mari iki rek. Ketara iki gelek gembul pancen kendang tangane plaktuk kan. Omong ngono Pak nih koyo ngono lho. Matur suwun. Aku takon terusan. Apa nih? Jare sampean iki tresna gak karo aku. Jujur ae, Kang. Ya kaitan tetok sampean iku wis rasane koyo redeg ngono lho aku. Kan rezeki apa lho, Kang? Lambo sampean delok iki rasane koyo aku iku paling bingung apa nek ngarani salting ngono lho. Gak usah bingung, Kang. Aku limo sampean apa no iki. Tapi aku iki amek kacunge bapake sampean ya Pak Cari tambah koyo Mas, nek paribasan sampean kan. Elingno. Cek iso tak trimo, Kang. awake iki Bapak buru. apa jari omonganku, Kang? Lah iya Ning, aku iki ya matur suwun sampean wis gelem nampa aku karo lek-lekku iki. Lha terus apa? Oh iki kan ucapan terima kasih. Oh, meteng. Bukan muhrim. Ya ora masalah kok, Mas. Ora masalah. Gotekan kaya ngene iki berarti ya Eh. Mas ora ene hubungan sing kaya apa ya apa sing kok pikirane sampean. Si wedok sing keroken. Ngeten lho Ning, kula kali Bogar kali Jogoro teng iki Jogo Regol. Mungkin nek Jogo teng Paregolan terus sampean sir-siran ngeten ki nek
Semerep bapak yo nopo? Wis ora masalah, bapak yo ngerti kok. Ya wis ning, wis sampean mlebu, sampean ning omah ning kene tak jogo. Ya wis hati-hati lo kan Joko ya. Santai temen lo kan Joko. Wis salah cak sampean iki meneng ae tak kok. Melok ae. Pun ayo Kan Joko kan. No. Uterno. Wis kene ae. Pukul-pukul kene wong mampu kok. Ya padha ae kok. Ojo sini-sini ae. Kone mak sing ganteng. Sing elek dadi korban ku sing dipaido sing tuwek-tuwek ngene iki. Ayo, Dek. Balik, Dek. Oh. Enak. Iki bekakas sapa iki? Bekakas sakit purosokan ah. Oh, ngomong pisan ngerti. Apa? Gak tau Ojo pringisan. Aku iki wong elit. wadah. Kok iki lho baca opo? Kok niku lho dadi apa, Gok? Nemu sandal ku tengah embok goblok. Ono pendekar wedi kena kerikil lagi. Lah. Kok niku lapo? Malang kadang tengah embok. Lho, lho, lho. Pinggir. Karo jam. Sembrono. Ro tagak iki mlebu desa apa? Lho, ya tambah boyo. Lho. Ono karo tulisan tagak. Lihat apa? Tulisan tagak. Apa tulisane? Loh. Iki ya? Ono tulisane bisa digapur apa garo kon? Apa tulisane? Pengamen, pengemis dilarang masuk. Tak sawat kentol ngapa kon, Bu? Peringisan. Dek, omong Dek. Wah. Kon niku jelas warga anyar Bu. Warga anyar jare. Aku wis suwe. Wis kowe apane? Cuma sik kae ditokno. Sakjane aku wis suwe kae pecudul ngene lho. Kudune nek kon wong lawas besok kene ngerti. Sopo Haryadi, sopo Haryanto. Anggite garo ta. Loh. Haryadi Haryanto. Alah. Dulure hari Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Goblok. Iki Api. tambah gojek. Kon mang pesene Pak Cari eling tagak. Yo eling. Apa? Paribasan tambah go diblabar janur kuning. Wong dobo gak oleh mlebu, wong jero gak oleh metu. Nek gak gawa tapak asone Pak Cari. Wong njaba gak oleh mlebu, Wong jero gak oleh metu. goblok ongkep. Nah, Iya ya ongkep gel kon iki kaya mulek. Iki kan peraturan. aku ngomong. Ojo cantik celometan cangkemmu lho ya. Iki temen. Oleh kate celometan tak suwek cangkemmu. Sik, balenono omongmu. Waduh sorone kon balen. Balenono. Talak kupingmu iku. Peraturan desa tambak boyo. Paribasan blabar janur kuning. Wong jaba gak oleh mlebu, Wong jero gak oleh metu. nek gak gawa tapak astone Pak Cari. Gawa tagak. Rungokno gobokmu kabeh. Yo. Kon bae durung ngerti. Sopo Haryanto? Sopo? Lho, ya iki bledeke tambak boyo. Bledeke sapa? Haryanto. Tapak astone di. Kakangku wis ngomong. Nek Haryanto bledeke tabak boyo. Yo. Haryadi gluduke tabak boyo. Oh, nek ngono kenalno aku. So, Nek amamu guru krok, ya aku ki kilate tambak koyo reret. alah. Wong sing ate mlebu nang desa tambak boyo kudu nggawa tapak astone Gus Cari. Iya. Iku lek kanggone wong liya. Kon ngerti sapa? Haryanto. Anake Cari tambak boyo. Anake care lo mek situk. Wedok. Hartati. Aku Ya, nakon. krek iki megelno cocok dedekno. Tak, mosok awak dhewe secore teko kakak. Lah iya, Dik. Mosok nek gak diakoni Lah iya. karo bapak iki. Cari kok didating. Wis, Gak iso, omong. gak iso, gak iso. Kudu mlebu. Balik oh. Saiki nek kon anake tapak astone di. Gak Aku tapak-tapakan. gak perlu tapak asto. Gak iso. Gak perlu tapak-tapakan. Peraturan. Ngerti? Yo. Peraturan iku digawe sebab perlu dilanggar. Lah. Ya, tidak gitu dong. Omongane kok sing kulino demo. Yo, Sing loro gambir rosokan minggir pojokan. Iki gak ketok lek gak pati teges. Sawaran.
Joko Lelono. Joko Lelono. Aja nganti dadi pepalangku, aku kate mlebu nang desaku. Tak gandul. Saduk lisan mengko. Iki wis dadi tugas. Wis perintah teko Pak Carik. Gak kabeh wong iso mlebu ning gone desa Tambakbaya. Nek nganti wani Terus tanpa nggawa tapak astane Pak Carik. heeh. Aku ya gak bakal mundur Lho. Ateges dina iki awakmu ndeder perkara. Lho aku gak ndeder iki peraturan. Aku gak perlu peraturan iki. Kon kopok kayo. Nek aku yang Carik. Anake Carik mek siji. Hartati. Iki awas. Iki gak patek sepiro kereng tapi bahaya iki. Nyatek iki. Heh? Dilat. Rabies. Oh, kudu dilat ae. Joko Lelono. Lek kene tak eman nyawamu, pompong guru. Iki lho. Sumingkir. Gak bakal aku. Oh, ada deh. Ya, aduh. Tolong, Pak. Tolong, Pak. Anakku. Apa kok mau bandel iki? Jare mau wong jopo gak oleh mlebu. Wong gak oleh metu. Lho lah iya. Gawa tapak astane, Pak Carik. Sampe gawa tegak. Aku cari ya kok. Wah, tak kandhan. Wah, Tak kandhani. wah. Sepurane. Aku mau gak kondo barek awakmu kabeh nek aku duwe anak telu. Lali aku ngono lho. Iki ngono anak. Diapakno, Nak? Diapakno. Loh, gak apa-apa, Pak. Gak popo. Dari kok aku kalah. Loh. Oh, Metu teko pedepokan lho Pak aku, Pak. Arep pedepokan. Pada padepokan. Lah kok ngomongi karo tingkah laku ngono lho Pak Carik. Lho anakku ini. Pak, sing salah iki sampean, Pak. Apa salahku nduk ndi? Lapo sampean merentano wong elek-elek ini? Hah? Iki lamar penggawean nang ngene omahe bapak. Desa Tambakbaya iki wis. Terus, Tak kon njogo regol. Lah bener wis. loh, ya bener. Aja sampe klebon wong Jawa sing garakno kesro. Iya, terus Ngono. Lah, bapak gak kondo lek duwe anak awakmu kabeh iki. lah iki lho. Sing salah bapak. Iki lho. Aku gak riko akoni anak ta ya. Lho enggak lali bapak lali. Sepuran. Kok kakak pecede bener. Nek sampean gak gelem ngakoni Haryanto mbare Haryati anak gak popo, Pak. Tak akoni nak, tak akoni. Gak cocok, gak cocok, Pak. Gak cocok. Lho, adikmu iki. Har. Har. Tak sawat kondisi ini. Pak, jelas, Pak. Sampean minangka Carik sing diajeni sak desa Tambakbaya. Iya. Iya, Pak. Sopo sing gak ngerti bare Carik? Ngono. Lah lek ana arep duwe anak wedok kaya ngene nyah-nyoh nang arek lanang. Lah awakmu dulurku. Lho, isin, Pak. Isin. Wirang, Pak. Sampeyan ana, Pak. Lho, Pak, sampean bapak kok. Aku sing. Lho, sampean, Pak. Kok ngono. Ojo bilang yo kan Boten. Ayo, Boten. Pak. Isin, Pak, Pak. kula ngapunten. apa? Hartati niki lah anake bapak wedok siji-sijine. Lah lan apa gandeng reso ngeten? Nih. Hah? Oh, yo agok. Sopo iki? Iki supire truk lho. Dik. Re. Ini. Lho Kak. Duh, Cokol ini. Langane melok ae, Rek. Ya opo sih, Rek? Kok runcang-runcung ini? Wah, Hartati rene Joko Lelono. kowe ngapa? Hartati rene Joko Lelono. Ya Allah, Rek. Oke, rene.
Jelas. Sing tak kon rene iki bogel. Kon kok melok ae. Kudu arep. Kok sawangane kudu arep sih. Nyoba ta. Jugris. Aku iki lho ya apa jenenge? Iki tambah petol cilok iki ya opo nyak. Jokolono. Nggih Pak Jare. Ngelamar penggawean wis tak tampa, wis tak kei penggawean kurang apa aku. Lah kok awakmu iki diparani anakku mesti nek iso ngandani. Pantes kira. Lah kula pikir bonus lho niku. Bonus tak. Ngoco prejengan. Anake cari iki. Rajaki. Lah terus ya napa wong Kaya apa Pak Armati? Seneng Pak. lho nggih seneng. Seneng. Nggih. Prejengan kowe. Hei. Jepsela. Jepsela. Nek bapak ono. Dasakmu motor pajak kok. Ora ro wateki sasakmu. Semerep, Pak. Ora cacakmu kewirangan. Masalah ditabuk. Lucuti kabeh kok. Barengane iki lho kan. Lapo kok. Hei. Iki meneh sawat sandal. Ngisi-ngisini bapak nek. Wong wedok kok marani wong lanang. Ya punten lho. Ngapa to apa? Kula tambah wirange, Pak. Lah iya. Karepmu ya apa karo Jokolono? Kula tresno kalian kan Joko Lelono. Hah? Pak. Tresno. Nggih. Kon. Nggih tresno. Ya Tresno. Lho karo nek tak rabekno. Hei. Pak. Pak, gak sobut mbek muring-muring sampean. Oh. Aku sing gak nrimakno, Pak. Yo, rek. Padha seneng. Masih padha senenge. Sampeyan gak ngerti sapa sejatine Joko Lelono lho, Pak. Lho, Arek saka ndi? Anake sapa? Umpama. Aku masih goblok. Pak. Anake Carik umpama rabi barek anek lurah pantes. Pantes. Sampeyan ngerti? Sapa Joko Lelono? Arek saka ndi? Wong tuane sapa? Umpama anake kere mencuri. Apa ya gak wirang sampeyan? Les dirilusi jalma tan kena kini. Apa? Teng lamaran pun kula sertakan CV. Ojo ndelok, ojo ngenyek pawongan. Ya. Ketokane kaya ngene. Lek sapa ngerti pancen iki turunane wong apik. Bobot bibit bebete pancen genah. Kaiso. Ya apa? Terus artati barek Joko Lelono karepe sampeyan ya apa? Lho lek padha seneng. Kon seneng kene adikmu terus marono gak mau lilani terus adikmu sumpek pikire golek dalan sing gak genah. Beno. Iya. Ya wis lek ngono. Kak, Ya apa? Lah apa kok? Wis. Le. Gak. Cacakmu Haryanto. Gak. Kak. Gak. Gak wis. Lah apa gendingin ta iki? Mangkel, Pak. Mangkel koyo wong setruk anyaran ngono. Ngono. Wis saiki aku takon. Yo, Pak. Nek wong telu iki gak pantes Joko Regol sing pantes. Ngene. Ngisi-ngisini arek sing gurung karuan papan gununge, Pak. Iya. Dideleh nok tapel watese desa. Lah iya. Sing pantes deleh nok becokan. Sing ndi? Kabeh. Kabeh. Mohon ngarit. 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 Kabeh. Ya apa? Sanggup. Dadi pekatik. Gelem tak gak? Tak gelem balik. Ngarit tuh ya. Ojo sampe jaran iku beker. Nek beker wis keluwen. Masih keluwen, Pak. Ngarit suket sing sakake-ake. Gampang arek sabar le. Ayo direwangi. Wis kalah, Dik. Aku nek umpama Joko Lelono iki bener-bener tresno lahir batin bareng aku. Iki kudu ndolek buktine. Nek dikongkon ngarit.
Apa? Sing bulet ae. Bulet ae. Lah apa? Tau tek ah? Oh, adah tata. Wis tak, engko gampang ya. Sing jar tambahan sangu barang. Ngono ngene. Awakmu sak kloron iki Ya, Pak. tak jak nang omahe Gus Lurah. Lah karepe, Pak? Lho, tak pamerno rek. Anakku Haryanto Haryadi mudhun teko padepokan. Iki lho, Pak. Ngono lho. Yo ngene iki, Pak. Iki jenenge Carik Tabak. Lho, Wong tuane Haryanto barek Haryat. Cero, Pak. Lek cari iku duwe jago sing iso gawe tentreme desa. Ngono lho, Pak. Terus kok iki ora apa ae. Ngono lho apa sih, Ar? Kok memeti ae koyo PTAT ngangrem. Lah, Ayo, udah lagi. ngono, Pak. Ayo. Ayo, Pak. Ayo, halo Bapak. Sampeyan melok omih kirian. Kampung kene gak ono amane, gak ono tentreme, ya akeh brandal, akeh maling, Terus ya apa coba? Carane ngatasi kampung iki supaya aman ya apa? Carane ngatasi supaya aman ya kidul mawon. Desa kok mbok dol. Lah ya napa timbangane kesro ngeten iki? Eh. Aduh kidul lah. Wis duwe pembeli ya, Kon? Lho pun gak ada nih. Ngawur ae. Sik. Kene. Siapa, Nduk? Itu lho. Anaknya itu. Lah nggih. Kampung kene iso aman nek sing ngamanno iku arek sing jenenge Joko Lelo. Kon ngipi ngono iki. Boten tepang ya. Wah, Joko ngono. gak ono yang pendudukmu kono. Pedukuhan nggenmu kono. Sik kok tak mikir. Joko. Lho, Lah, oh monggo cari monggo. Kene Nduk, Nduk. Dan nggih. Monggo Terus, kamar. nggih. Waduh, kleresan. Jare dulu ra. Nggih. Kleresan iki wau. Enten apa? Kula ajenge ngubungi ndika pun nduki teng kene penduduk. Kaya krasa, Bro. Nggih. Pak Darat iki usul iki wau. Lha apa ngono krasawan. Cari Nggih. kampunge dhewe niki kesuk. Nggih, Resi. Nggih, Nggih. pemirsa nggih. Nggih. Lah niki nek nurut impene anak kula niki, Sing pundi anak? niki. Lah niku. Sundari namine anak kula. Oh, tapi mboten damel kaca iki. Mboten Sundari Sukoco, mboten. Sundari tok. Sakit iku. Penyanyi. Rambutnya sae. Kae. Sing saged ngamanaken desa Tambak Boyo niki arek sing jenenge Joko Lelono. Nurut impene anak kula niki. Nggih. Ngimpi ngoten. Nggih. Terus mapan kelar. Nggih. Seminggu kepengker niku lari sing namine Joko Lolo ngenger teng griya, Bu. Oh, lah mangkane kula takon bayan mboten enten penduduk sing namine Joko. Kula celuk iki. Oh nggih, mboten. Nggih. Nggih. Kula celuk. Nggih, cari. Kleresan. Ale, Lho tibake enten temen e. Lah kok iso tembung. kula jak mriki badhe kula kenging laporan. Lek kula niki sakniki lho, kene Iki lho. lho. Kok iso Niki nami. Joko Lolo. Kono anak Joko Lelono. Pak Lurah. Oh, Apane Pak Cari kono? kula calon mantu. Wis mantune apa dong? Jarang mboten. Kula nak ngenger. Oh ngenger. Ngene nak, iki kelurahan Tambak Boyo iki kesuk. Lah nek nurut impene anakku iki sing iso ngamanno kampung kene jenenge Joko Lelono. Impen sampean iki lho wajahe kok ngeten iki. Bener Nduk. Bener iki ya kira. Sajrone impenmu ya arek iki. Lah resik kula mboten tepang.
Iki ngimpi nah. Ya mangkane sisan gawe. Barat tak sayembarakno ya. Nek panjenengan kon iso ngamanno Tambak Boyo, kon tak pek mantu. Sanggup ya? Nggih kula lampahi riyen mawon. Oh ngono ya. Wis tak dongakno muga-muga awakmu iso merantasi gawe. Golekno brandal sing jenenge Rostamaji ya. Nek perlu nek kon iso oleh wahyu Kiai Tunggul Naga iso dadi lurah ndungone Tambak Boyo kene. Kiai Tunggul Naga. Budal. Budal tak pangesoni nah. Gus. Anak kula yang Sopo? Kok gak ro pawongan sing kaya awakmu? Aku Joko Lelono. Joko Lelono. Kok sugih kendel kon mlebu teng alas kene? Mergo ana sing tak golek. Sopo sing golek? Rostamaji. Rostamaji. Ana perlune apa kon karo Rostamaji? Perlune tak kalahno mergane. Ning tlatah kene sing gawe kisruh ya jeneng iku mah. Apa salah siji iki jeneng Rostamaji? Ya tak kandhani. Nek kepengin terus sampean Rostamaji iki lho. Ayo. Mesti ana keleng. Gak urung paling iku rewange Rostamaji. Rostamaji, metu! Sopo sing ngalahno anak buahku? Gak ono loro ya iki pawongan. Sapa ya? Joko Lelono. Joko Lelono. Sumbarmu kaya iso ngerajangi bilangmu siapa? Kon sak perlu gawe teron-teran. Kok daerahku iki perlu dari sapa? Rostamaji. Rostamaji. Anu loro telu mau siji Rusman Rajab. Mapan Ya iki pawon. Ya, mapan kebeneran. Ya, Ruh. Sopo aku? sejatine sapa awakmu? Aku Joko Lelono. Joko Lelono. Sangkan paranmu? Aku anake Rusman. What? Bener. Riko pancen ning saiki dadi musuhku perkara Riko sing mateni Oh, nagih potange patine bapakmu. Sisan jure dolo ayo. Ayo. Yo. Pano dadamu. Yo. Aji.
perintah iku awak. Doleki sing gawe derdah Kesro ana ing desa Tambak. Iya Kang, aku mangus dipethokno karo Pak Lurah. Terus Pak Lurah wis ngongkon. Iya. Terus karepe iki apa? Gak. Lho, gak. Awakmu apa iso mateni barek Rustamaji? Wes. Buktine apa? Buktine ndi? Buktine ndi? Lah, iso kok Kiai Tunggulnaga wis nang tangan. Ah, iki akeh gaman iki macem-macem. Iso-iso iki palsu. Joglono. Aku iku gak gampang percaya. Umpama iki pusaka Tunggulnaga, mek menawa kon akon-akon dolen nang pasar. Kang, aku dudu wong kaya ngono. Bukti lan nyatane pancen iki olehku teko tangane Rustamaji. Lho, Dik. Sing delok aku. Delok pusaka Tunggulnaga. Pengen buktekno. Iya. Pamore kaya apa? Delon. Wong ancen aku oleh. Ya pasti. Tangane Rustamaji kok. Lho, lha iku Rustamaji sapa kok? Aku anane pacar. Tak isin karo bapak. Haryanto Haryadi, tak tututi. Ya kowe durung ono kabar. Dereng miring kabar blas ya. Joko Lelono. Bos, Lho, pacare. kabar sing kula tampi. Lho, Anak kula sesai kepokan saged ngintasi kabeh. lho. Lho, napa sampeyan? Amen. Haryanto. Ya apa, Nak? Lho, beres, Pak. Tugas sing sampean apa gemen aku bareng kakangku. Iya. Beres. Ya napa, Nak? Wis iso mateni Branda. Lho, Wis sampun. iso nggawa Wahyu Tunggulnaga. Anakku. Sinten namanya? Haryanto. Haryadi. Nggih. Nggih, Cari. Nggih. Yo, matur nuwun Pak Lurah nek awakmu sing iso mentasi karya iki. Yo, lho. Lapo kan awakmu lapo kok kene iki lapo? Sing ngarani kula niku pusakane kula sing. Joko Lelono. Yo apa yo? Haryanto Haryadi sing nggawa bukti, ya. Dhewekne sing iso mateni Branda lan iso nggawa pusaka Tunggulnaga. Awakmu terus ya apa? Kula nggih sing mateni. Buktine mboten wonten malih kan. Lho lah ya bukti gawe Haryadi kok. Palura. Yo nopo niki. Lah ya mbo iki nyatane arek iki cek meger-meger. Awakmu niku. Nah, ngomong sing jujur ambek Pak Lurah, ya. Ngapunten Pak Lurah. Sing iso mateni Branda sapa? Kula. Kula. Saiki buktine Kula, Pak. Brandale jenenge sapa? Brandale jenenge sapa? Rustamaji. Rustamaji nggadah rewang kalih. Palura. Iya. Pun kula kalahno. Saniki lho sing beto bukti pusaka Tunggulnaga kula kali kakang kula. Oh ngene. Sik, ya. Sampeyan delok. Tak tombone Kiai Tunggulnaga iki apa pancen bener-bener iki tinggi. Ngene. Joko Lelono, Mbak Haryanto Haryadi. Nggih, Pak Lurah. Nyatane iki kabeh padha beneran, kabeh durung kepara nek bener. Nggih. Awakmu wis iso ngaku nek mateni, nek iso nggawa pusaka iki, Joko Lelono semono. Awakmu gak duwe bukti ning duwe saksi. Gadah Saksine sapa? nopo wae. Kok. Terus Ngene. Aku bakal nodi katiasane Kiai Tunggulnaga. Monggo. Nek pancene tedak turune wong Natakusuma, wong-wong bebuyut Natakusuma biyen mesti kuat tak unggul. Monggo. Wani Haryanto Haryadi. Wanita gak.
Guyu ya apa kon niku? Iki ditodi, dites awakmu wani apa ora? Ditodi kali iki. Mesti gak percaya. Lho. Ariati. Apa? Ariati, Pak. Lho. Kolono. Nggih, Pak Lurah. Ya, nek panjenengan awakmu sing iso merantasi penggawean iki, sing iso ngerampungno, iso nentremno kampung kene, disekseni Kiai Tunggulnaga. Mati. Bosor. Apa-apa. Ya. Apa, Pak? Apa? Saniki giliran anak niku. Haryanto, Haryati. Ki. Haryanto, Haryati. Ki. Pak Haryanto, Haryati. Pak. Lulusan universitas loh, Pak. Bareng aja. Nek kuat tak ungkul-ungkul iki Tunggulnaga, aku percaya nek awakmu sing iso mateni Brana. Kok gak percaya, Pak Lurah? Enggak. Betul pendekar lho. Sono buktine ya. Pendekar lho. Ayo. Jejer loro. Terapno ajimu. Tanpa nono iki Kiai Tunggulnaga. Ayo. Wis Lurah. Saya mboro niki sing menang Joko Lelono. Tegese Nggih. Joko Lelono bakti didapaken kali sinten? Kula pek mantu. Dipek mantu. Lah, Ya napa lek ngeten, kula rundi ngeten. Anak kula niki Hartati umpun kadung Krisna kalian niki Joko Lelono. anak sampean pun Nggih. kadung tresno karo Joko Nggih. Lelono. Ya apa nak, Joko Lelono awakmu? Kula mantep kali sing Oh, ya. Lah lek ngoten ngeten, Anak sampean kula kali ya, Pak. iki sampean pilih salah setunggal, angsalaken pudian. Pak, sing pengalaman kula. Lah niki. anak kula ngene iki, Pak. Iki ya. Pernah adike ya? Adik, Ngengkel ngengkel. Pengalaman. Pengalaman. Adikmu cek rabi dhisik. Pengalaman Aja kuwatir nak tak pek mantu tak olehno anakku iki. Kene. Alhamdulillah. Lah aku menggotok, Pak. iki sesepuh dusun iki. Nuwun sewu Pak Tawakboyo kalian Pak Cari. Nggih. Niki kangge contoh masyarakat mriki. Nek wong becik ketitik wong ala ketara wong Nggih. salah bakal celeh lebet lari kali niki wau. Nggih. Lah niki tempuhe kemanten tegese lampan menika sampun paripurna. Paripurnane lakon